sepak telas. Cuy. Ya. Ijo-ijo. Ngemai sisa tikus. Sisa tikus. Lah kaya ngono kae rambut ganti piye? Ah, halah. Mau ganti-ganti ruwet. Pekat kalau imbalan ganti wong dijahit. Saya dicetak nih wes saiki. Jebol kaya. Kadar entek wingi. Iki kadar aneh. Jagung hitam bobot ora? Temen. Ada di loro ya. Lah rega ka juga tak sapa. Dipotek dulu. Bener. Saene wong lho langsung jagung lho. Dua papat. Telu ya. Wah. Keren. Sapa wi? Ada. Ada. Entek gak ngeri aku dibrungkus kabeh. Dekat ya ngono, Pak. Alga deh. Entek gak ngeri. Entane lawa metu bas. Delongkas metu. Itu sing anu kok uang gitu. Uang dalan kan? Apa uang itu sih jedenge? Lendalan dia. Uang kawen ke lho. Tanam lagi ya? Sing uang bantuan. Piye? Tapi gitu sadu ya. Tebon ya. Sadu. Iki digawe. Cek berapa nih buat? Cek berapa? Dijiko dikake. Kena telu. Ah, brodol. Oh, sebab kene anu apa wi? Konsekan bos kene sedune. Memet dioncai, gak kaya ngene Mbak Rin klobotan. Ah, go telu ngene iki padha karo nggo jagung lem sak klobot. Heeh. Cekan bos. Niki kerja ngene iki sak-sake mek iki anu. Mek iki sak-sake 12.000. Ngesak. Menak sing kerja karo sing nandur ya to? Iya to. Lah masa aku mbayari Chandra nek 2 dino 500 lho. Tapi cuma ya karek wong cepet turane. Nek cepet ya duwite akeh, nek ora cepet ya gak oleh duit. Ya kayak kita ke mbok tali, kayak ngarep. Dia seneng ya. Tinggal. Bareng. Kerengkeng. Ini lho modele. Telungsak. Jagung ocekan bos, ogak kulitan. Saya aneh. Tinggal iki lho. Kok iso tinggal lho. Apa balik nang? Togang. Kepenaan dalan. Ya, Mbak. Arisan. Oh, sesuk. Sesuk Mbak tak titip gin. Gak neng anu ya aku. Kayak gepuki anu asem yo nggih. Panen asem. Tendang barat buat ceplok kabeh aseme terus dijiku karo yunge digepuki. Monggo golek asem. Oke, lanjut Suno. Tetot Suno. Nah. Suno lah.
Iya. Grogi Suno. Medun, pakai tunggal. Ya. Balik kang telu, Bos. Sisa tikus oleh 17 sak, Bos. Winean 6 kilo oleh 10 sak, winean 2 kilo oleh 7 sak. Iya. Oke. Alah. Kok iso? Sitoke. Kok iso? Lah. Ngawur. Cah. Gak karo-karan ngono iso-iso cowomplong ning kono lho Bengko. Ora apik kan. Ning wong Rita lho. Semono dhuwure lho, Bos. Kasu kawani. Kawani karawani. Hei. Ora neng mau nyeluk kowe wi. Ya Mas. Kamu itu tidak penting. Tak turun iki lho. Lagi wedi aku. Asline dikawut. Oke lho. Ya ora. Jeruk, Bos. Jeruk. Kayak iso-iso cemplung pok ning kok wewungane Rita. Kata-kata yang indah. Bos. Wah. Kayak wong penting ngengu anu. Kangen golek mana pentar lho ora nemokno. Iki piye to, Mas? Bener iki piye? Mana pentar to? Teng di. Nek mbon ki aku menang suwi. Kae cara gak anu ya wis mulai aku. Golek mana pentar kok. Wah, ya kandhane iki suwi ngono. Takon Mbak Min ya tau roh. Mana pentar? Bisane wae tau roh manon nek ning kene iki. Oke maksudnya nek mbone iki jere ngoceh terus nek blok ngono kuwi. Sono. Ora sono etan. Gone Mbak Min. Lah iya nek sono to. Sono ndi to? Sono timen ban wali kukun lho. Ayo to. Heeh. Kalenan yo. Ya blok lalenan kuwi ngoceh. Delokan sambi nek sambi loro wi. Sambil loro sambi wi enek sing cilik-cilike tak deloki gak enek. Susah. Ploso. Nek poso gundlo. Nek poso. Biasane kan nek pendak kan ning Jati to. Bener apa? Saiki ning jagung jare. Masa ta? Atane ning telo minggo. Yen ning telo ning jagung ala-lawine lemah barang nek kadang dhe bingung arep manggon kok. Ya mbuh. Saiki manuk kuwi, lah saiki wit-witan ora eneng lho. Arep manggon ning opo? Iya. Sak manggone kono. Wong barang iki. Wong lho ya sak manggon-manggon. Manggone. Tapi enak iki. Kok iso golek wong pentet, kaya tau golek susuh lho. Akan bedoe to susuhe modele ngene to, mana pendat iki. Bunder jiremu kok kaya anggere nek Pinter menuk ngono. jere pokoke jiremu apa iki? Mbok enek kaya anu sak mbok apa kan jiremu anu to. Sama pendat. Identik kuwi enek sak. Heeh. Nek tepok dhek gak gelem. Kan modele kaya suket anu kuwi to. Susuhe ku welek tapi Mm. sing nggur-nggur tok sing diapiki. Ngisore welek njlebrang. Heeh. Ngawur nek nyusu kuwi. Dek, ora gelem delik-delik kaya manuk-manuk liyane. Dhewe modele Meprek. lha sing ning kono tak delok rene susuhe. Ora enek. Ora enek. Dituduh wong to. Lah ya aku ning kono mbiyen ya. Iki wong desa cepet ngene iki piye to? Ora enek ning kono. Aku mulane mandek kowe krungu to mantel mandek ya. Wong Aku yo ndelok ning kono yo gak enek. Arek aku kan tak Kuwi delok. tenan ra enek tenan ora to? Ayo saiki dicek. Saiki anggo montorku dicek. Wis arep jerimu ro ngetes ka? Iya. Yo, Syukur. ron kan aku karo iki to pas gerakan kae. Syukur. Gerakan tak delok. Kan mangke ndoke sitok. Terus malah telu tak delok neh wi loro. Heeh. Tak delok neh telu. Heeh. Kuwi terakhir tak delok telu rong netas. Ora enak saiki. Susuhe gak enak. Ayo cek lah. Kayaknya dituduh wong to. Itu pernah ditolong ora? Ini gak tolong gak iso. Gak wape balik ya. Lah iya maksud siku Hmm. tarik ning dhuwur. Ditarik dhuwur. Iki ata iki susah ki ndel lah kok magene aku ngono. Alah ya sing Cek aku anggere roman diam apa. Kuwi tra dundu wis cilik, motor ngelek kak wi. Tra dundu. Tapi kok cepet men. Sing ngunduh aku. Iya. Mari Lah tae bar wedele ya dideli wong. pinggiratan.
Wiratan ngono. Lah tapi yo cepet men Minggu ije. ya minggu. Hmm. Minggu ini. Lha ije. Saiki gak enak. Ayo delok. Minggu ndingi Senin kok minggu ndingi. Minggu ndendingnya, Cuk. Dingi dino apa? Senin. Dingi seneng. Ya berarti dingi to nang ngono. Minggu ije. Minggu iki. Apa melo delok? Kak. Minggu iki. Lah kowe bar ngomong iki. Aku. Tenan baru tau iki. Iya. Saiki gak enak. Minggu ije. Nek minggu iki terus anake cuwilik ngono jan. Mbok delok. Heeh. Anake telu. Nyapur ambek jiko. Motoe rong melek lho. Ora melewi gak apa-apa nguripno. Alah, ora nguripno kemana lagi sakmene kok. Lah sampe minggu Pakane opo? kuwi masa Senin wis gede terusan. Wis sing ngono wis sing ngono kuwi paling dulu cilik. Dadi untuk cilik jerimu kang nguripno apa Nek awake dhewe ra uripno to. ya awake dhewe ra iso bomah lho. Ora kok mau dibulan terus awake dhewe ra iso ngremi. Kon ora wis tae mati tak Kiri, mati ya. to malah. Ah jane. Wis mbok delok ta ora to? Atae kayune mbok delok liyane. Ala-ala saiki didelok apa piye to? Kuwi apal ora to? Kok ora enak ada susah kuwi ra enak tak delok apa piye? Pange kan jejere kan telu. Yo kan pang sing ngalor ke to. Iya. Ora enak saiki mbok delok apa piye? Mane terano kabion dong jagung kan nang kono ayo. Ora enak saiki. Oh, mengke mandek uduk-uduk ya? Kae kon delok Lho. nang kono. Gedange piye? Dhewe ra delok. Kayak enak dah. Tanaman. Gedang apa? Betul lho. Aku ya bingung. Tinggo mami. Lah sing ngidul sapa to sing ngidul Dika? Sing idul ya aku. Oh, sos. Sus buntu. Sos. Tentu. Ora enak pentat e. Angin golek pentat. Oh iya sing delok sing ngenalmu kuwi, rohmu kuwi. Kuwi ro kuwi yo ngane, tapi tak golek kuwi gak nemono. Kuwi jere digolek Mbah Min barang. Mbak Mika ra Jawa, Mbak Mika Jawa iki manuk dhewe. Manuk dhewe ra iso ngopeni kok. Tak golek kuwi tak inget ya jeremu. Tak eling-eling. Apa kok orang telepon? Nek manuk pentat iki jere apa wis jenenge? Enek dengerane jerene. Enek koyo nek gak rabiah yo sak. Heeh. Lah kuwi tak ingete ya. Gak enek terus. Oh, kene ndi mah penet temono tak gede gulune tenan ngono. Lah temo malah mbok iki piye to wong temo. Lah golekane rene lho temo enggak tak isine anu. Manuk bakaran. Manuk genggek. Ora wi manuk di anu cindil, cik cilik-cilik ngono. Kan rencanaku kan jemah iki to. Jemah wi ngopas. Lepas. Sisi banget. Wes ditengeri yo. Kae jono ngono ya. Yang mengambil ini akan didendang. Oh, ya. Itu piye to? Awak iki. Awake ya ora piye-piye to. Dikengke aku ngusui jagung, Bos, ngusui jagung. Mergo apa? Urung bar, panen urung bar iki awake dhewe sik telo sing opo lho. Lah entelo gampang itu. Nyemprot teban. Wong tani, Bos. Ana nyemprot gak melok aku. Nah, gak aku mari. Lah, Aku lho ning aku cara gak ning nggonamu lho aku mong gawe ngempet aku iki. wong sinom kok wis nganu bangkean. Tenan aku sumpah kena loro-loro nek gawe to. Kowe tumon to aku alasan. Mana gelem? Are gelem manuk gelem keangkat-angkat mergo. Oh iya. Gua sedih ngono, pokoknya absen gue hari ini. Pokoknya terima kasih yang sudah menonton videoku. Kita terus video-video berikutnya. Kata-katanya ya satu. Kata-katanya. Setelah bekerja dan bojomu sampean gak dapat bayar. Ya toh. Ngono bos. Iki ngono. Pokoknya terima kasih. Nang jam mulai nang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap.